Ya Allah, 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 ya Allah
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Nabiullah. Assalamualaikum ya Khalilullah. Assalamualaikum ya Waliyullah. Assalamualaikum ya Jami'il Malaikatillah wa Jami'il Malaikati Ulwiyati wasufliyati mawakkalina kuahim arsil alaihimussalatu wassalam. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Marsaha wa mursiha illallah. Bismillahirrahmanirrahim.
la yasukhul khaira illallah. Bismillahi ma sha'allah. La yushribu illallah. Bismillahi ma sha'allah. La ya'lamu ghaiba illallah. Bismillahi ma sha'allah. La tudza illallah. Bismillahi ma sha'allah. Min ni'mati faminallah. Bismillahi ma sha'allah. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi shalla 'ala nabiyyil qadiman wa rafa'a dzikrahu fil qur'anin tanjidallahu wa ikraman wa amarna bittiba'i syari'atihi halalan wa haraman. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul ladhi kana qalbuhu saliman wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhul ladhi kana khuluquhul kariman. Allahumma salli ala sayyidina muhammadin nuri dhati wa sirri sari fi sairil asma'i wa sifati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa fi laduni kala wa fi qadduni wa qadduni aydan qadiyafi. Kallallahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqal qailin. A'udhu billahi minash shaitan rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man ahabba sunati faqad ahabbani faman ahabbani kana ma'i fil jannah. Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyil karim wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Akhinal karim, sokong yang puro alim, puro kiai, ibu nyai telah setia santri ingkang kula pundi, kula ta'ati, kula bekteni telah kawa derei sarinten sedalu ingkang tansah sinanding kitab ing Gusti minangka wahyuning ilahi Rabbi ugi ingkang dados panutaning sagedeng para santri ingkang dahat satuhu kinabekten sagunging para sesepuh, para bini sepuh, para pepunden sepuh, telah para waji sepuh ingkang hanyepuwi tlatah pingit gadur Trenggalek ingkang gebah ing kawruh tuhu pono ing pamawas melebu ing pitutur sagunging para waskita, para linuwih balah, para winasis ingkang wonten tlatah pingit gadur durenan ingkang sangat kula hormati para pangemban-pangemban ing praja sadraning negari ingkang dados pandam-pandoming kawula dasih beliau yang terhormat Bapak Muspika dari jajaran TNI Polri, Bapak dan Ramil dan Kapolsek yang telah berkenan hadir ingkang sangat kula hormati
segenap jajaran panitia yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu, sedayanipun ugi ingkang sangat kalormati. Mboten kesupen dumateng sedaya dulur-dulur kula, para bapak, belah para ibu, kanca tani, bolo warungan, bolo imbungan, bolo congkruan, bolo gembel, bolo gambung, kabeh kawulane Gusti Allah tanpa terkecuali ingkang sami hadir wonten ing mriki majelis ingkang sangat kalormati. Alhamdulillah. Dalu niki kula nyuwun gunging samudra sih pangeksami dumateng ngarsa panjenengan sami. Kula kalian panitia dalu niki sumados paring tausiah wujuding mau'idhah hasanah ana ing babagan pengetan Isra wal Mi'raj Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menawi kula jumeneng wonten ngerso panjenengan sami boten ateges kula kawula ingkang langkung sampurna saking panjenengan boten. Bukan berarti kula niki wong apik, bukan berarti aku ki wong resik, bukan berarti aku wong sing luwih tinimbangane sampean boten. Ada kalanya mungkin hadirin yang hadir di dalam ini majelis, Anda adalah lebih mulia, terhormat dan luwih hebat tinimbangane kawula. Para bapak dalah beribu ingkang sangat kehormati. Kula dek ngisoreh kan, tidak dek ngisoreh. Nah, hari ini ngandap mohon, betul-betul apa. Namun dan sangat, kula muka timah dari Mbah Yai, kula muka timah dari wonten ngajeng kemawon. Aku nunut Pak Camat, nunut Pak Yai, nunut Mbah Waras, bener lurahmu Mbah Waras ya. Ning wargane kabeh lak ya waras to. Alhamdulillah. Nggih. Niki wau kula jam 3 sampun mendarat wonten tlatah Bingit. Pesawat Lion Air nyangsang nang Bingit akhirnya. Musik gamelan takduk ni kula suwan gane mursid kula guru kula yang jarwo Mbah Sumani jarwo niku guru kula. Alhamdulillah jam 4:30 kula merapat tu kok piantune rambuh napa mboten Mbah jarwo. Alhamdulillah kula saged pinanggih kali panjenengan Bu Ji. Ibu, Bu, Bu, enak wangi gak tak jani? Ya wakih ini jani Masya Allah. Gih, alhamdulillah. Ayo alon-alon watoni, gremet-gremet watoni. Selamat ngeten gih. Sampun wis gak usah bingung nyawang raiku ya. Halo, sampun wis ora usah bingung nyawang rai ini gendeng ngeten gih. Yo arep piye-piye sliramu tak jaluk aja nyalahne aku. Salahno panitiamu. Salahno panitiamu aja nyalahne aku. Apa wis trenggalek kentekan stoke wong waras? Wong lurahmu yo waras. Wong gendeng kok dikongkon ngaji. Nggih napa mboten? Apa wis gak ana kiai, apa wis gak enek wong waras kok wong gendeng digonggon ngaji. Berarti aku gak salah. Sing luwih salah kuwi sejatine panitia. Berarti panitia mu luwih. Nggih to? Bener Bro ya. Panitiane luwih gendeng. Ya wis. Alhamdulillah senajan aku diarani wong gendeng nyatane dayuhku ya wong waras-waras kabeh. Aku ya ma iku aku ya iso marasne wong waras. Eh padahal gendeng aku alhamdulillah sik tegen nggonku mandeng cat sifat afali Gusti kang akarya jagat. Gendeng enek sing arani dadi menungso sing genah tur mudeng terserah
Ning nyatane aku iso maras ne wong waras. Timbangane sing disawang ketokane waras ning hakikate malah gen. Allahumma shalli ala Muhammad. Ketokane waras ning tibake malah sing disawang gendeng tibake malah wolak wali ing jaman bakal teko ing titi wancine iki kabeh ngono dulur. Ngoten nggih. Nggih bismillah. Iki suasanane gak usah digawe tegang nggih. Sampeyan ngaji karo gendeng nek sampeyan menteleng tegang sepaneng percuma. Mergo kanggo ngaji iki gak gawe jam. Ngaji kanggo gak enek jame, ngaji gak enek ukurane. Ngoten nggih. Judule ngaji bengi kanggo sak dobolku nggo. Sak dobole ya. Los gaspol remblong nggo critane. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngapunten sanget. Judule tulisan iki pengajian. Pengajian. Hei, diampet kok meneng kabeh to ya? Pengajian. Nah, sing ngaji wonge ora. Hoi. Pengajian umum ning sing ngaji wonge ora. Ora umum. Lah gendeng kan wong gak umum. Temane materine iki kok ya gak umum kabeh. Sing durung tau mbok rungokne, sing durung tau mbok sinauni, mergo aku wong gak umum. Anten lho nggih. Pengajian umum sing teko berarti iki ya. Nggih napa mboten? Bajingan oleh ngrungokne gak? Jawaban bajingan oleh ngrungokne gak? Tukang mendem oleh ngrungokne gak? Wong kocluk oleh ngrungokne gak? Bolok utani oleh ngrungokne gak? Wong warungan, wong embongan oleh ngrungokne gak? Sing durung salat oleh ngrungokne gak? Sing gak salat oleh ngrungokne gak? Sing celonoan kaosan oleh ngrungokne gak? Mergo sifate sifate nggih napa mboten? Allahumma shalli ala Muhammad. Dadi nek sampeyan gelar pengajian berikutnya ojo akbar. Sing matuk pengajian umum. Nek pengajian umum ki sapa ae? Hindu oleh teko, Kristen oleh teko, Buddha oleh teko, Katolik teko, Kejawen arep teko monggo. Mergo ning kene sifate umum, lak ngeten to? Nggih napa mboten? Eh bismillah. Bu, pengajian niku asal katane teko tembung apa to diajeng? Apa nduk? Pengajian asal katanya dari kata ngaji. Wis genah. Ngaji iki tembung Jawa napa Arab? Halo. Ngaji tembung Jawa apa Arab? Lah, Jawa to? Sampeyan wong Jawa apa wong Arab? Sampeyan wong Jawa apa wong Cina? Sampeyan wong Jawa apa wong Inggris? Sampeyan wong Jawa ya? Ngaji bengi iki nggih. Oke. Jawa jawabaning ukara. Jawa kuwi kiasan. Jawa iku tersirat duduk tersurat. Jawa iku pasemon, Jawa kuwi kirata basa. Ngaji ki maknane jero. Tembung ngaji asale teko Jawa. Nyapa wong urip sepisan nang lumeh bumi mengkur ping langit kok dikongkon nga? Halo? Halo? Minggat panggung kayak panggung orkes ya dawur ya. Allahumma shalli ala Muhammad. Kita sik ketok nggih.
Mbak jawab, ngaji. Sing ison jawab 50.000. Apa maknane ngaji? Ngacung, ngacung. Ayo ndang, sapa sing iso? Maknane ngaji, ngaji 50.000. Wedok ngacung. Raimu iki lho sing tak tekoni. Ayo, sapa ngaji? Bu, sing kene sik. Enek sing iso gak? Artine ngaji niku nopo? Kula pengin ro. 50.000 sapa sing gelem? Oh, Kang, rene Kang, rene Kang. Ketahu, lumayan sampean kerja setengah hari ya iki. Jenengnya siapa? Khairul. Khairul. Sampean tau ngrungokne kula ngaji ten pundi? Sumberjo. Sumberjo. Berarti dhewe bendereke gendeng iki ya. Gak dhewe wis kadung nang atine wis kadung 50.000. Ya wis, Mas Khairul aku njaluk tulung sampai nang ngene dulur-dulur ngadur. Tembung pengajian asale ngaji. Ngaji niku maknane napa? Ngatur jiwa ndandani ati. Masuk Pak Eko. 50.000. Sun. Allahumma shalli ala Muhammad. Dadi wong Islam sing wis dadi umat Kanjeng Nabi Muhammad. Kongkon ngaji, ngaji, ngaji kuwi hakikate menungso urip sepisan kongkon belajar ngatur jiwane ndandani ati. Allahumma shalli ala Muhammad. Paham Pak Gi? Ngaji ngatur jiwane dewe-dewe, ndandani atine dewe. Allahumma shalli ala Muhammad. Halo. Lah nyapa to sampeyan urip sepisan digongkon ngaji? Sampeyan rene niate nyapa, Bu? Jenengan ngriki niate nyapa? Iki jane nenek wonge apa ora iki? Apa sik kami domblong menyawang raiku ngono to jane iki? Wah, gapleki tenan awakmu tekanu meneng ae. Sampeyan rene mau niate nyapa? Niate nyapa? Niate nga? Sampeyan ngajeni tanggamu ta? Nggih. Penak no dadi tanggamu, tanggamu ranyang. Terus mbok wakili ngono. Sampeyan rene niati ngajeni besanmu ta? Sampeyan rene niat ngajeni maratuwamu? Sampeyan rene niate ngajeni sapa? Aku ki dudu demit jawaban. Sampeyan rene niate ngaji ngajeni sapa? Ngajeni awake dhewe. Lah, lak ngono to, Bu? Sampeyan pengajian nyangkeng kitab ngalor ngidul ngetan ngulon. Lho, sampeyan ngajikan kanggo ngajeni awake dhewe-dhewe to? Lho, nggih napa mboten? Anane sampeyan dikongkon ngaji kuwi ben sampeyan dadi menungso sing iso duwe aji. Wis genah. Islam kuwi dadekne wong sing iso duwe aji. Sholat kuwi dadekne menungso ben iso dadi duwe aji. Quran sing mbok waca kudu iso dadekne kowe wong sing duwe aji. Genah apa gak? Genah napa mboten? Genah? Mudeng? Genah? Mudeng? Gen? Gen?
gaplek meneng kabeh. Sik urung konek, urung konek. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Sam wong ngaji iki sakjane ndadekne atine wong elek apa apik? Amonge sapa? Wong ngaji kuwi hakikate ndadekne atine wong Padang apa peteng? Ndadekne atine wong bungah apa wong sumpek? Bungah nggih. Leres? Pun sakniki ngeten Bu, perkara ngaji Isra Mikraj kuwi nek sampean ngrungokne ket buayek sampe saiki paling ya wis ngono kae. Aku moh. Iki engko ceritane jeru. Ceritane jeru iki engko. Ning kula yakin sedaya niki mengke karo Gusti Allah diparingi paham. Allahumma amin. Bu, sampean tau lunga apa gak ten, Nduk? Diajeng pingin. Diajeng iki jane nek menungsone apa ora tak nggumut aku. Nek aku tekok ki jawaban damput. Hei, halo. Lah ngono lho ben ketok regeng rame menungso semene biane kok. Sampeyan kok pesek bingung nyawang ra iku tenan lho. Iki tukang syuting ket mau nyuting rai kowe tak soma. Iki lho syutingen kene iki lho. Beh, aku ae ket mau. Kae bolomu omong ngono aja oleh nyuting aku. Meneng di rai ku disuting sandale sapa iki mau. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Sampean tau lunga apa gak? Jabang bayi sampean gak tau lunga nang Surabaya, nang Kediri, nang Gresik. Ayo. Piye iki jajal? Heh? Astagfirullahaladzim. Jumbuh kang ginayuh ger jenenge desamu, desa pingit. Dadi wong pingit ora enek sing wong lunga. Neng Trenggalek neng kutho ora tau. Lho omonge gak tau lunga. Neng Tulungagung yo gak tau. Blas. Wala Gusti, Gusti. Wah. Entah iki ceritane iki. Wis ngene aku tak tekok jawaban ya. Terserah kowe arep lunga nang ndi apa gak tau lunga ya ben wis. Aku tekok sing wis tau lunga e. Nek sampean lunga, nek sampean mulih sing darep-arep anake sampean apa? Oleh. Nggih napa mboten? Oleh. Oleh. Nggih napa mboten? Bu nang di blonjo nang pasar. Bu nang diarep nang kutho le nang Galek Tulungagung. Jolali lho Bu ya nek mulih. Oleh. Oleh. Nggih napa mboten? Ngaji penting napa mboten? Sing luwih penting. Banter sing luwih penting. Sampean ngaji ket bayek nek gak ana oleh-oleh kowe ngaji percuma. Bener napa mboten? Ngrungokne pengajian penting napa mboten? Sing luwih penting. Sampean ngrungokno pengajian kecilik nek sampean gak ana ngoleh-oleh ngrungokne ngaji percuma, hidupmu stagnan tidak akan pernah berubah menjadi lebih baik. Mergo mulih gak ana oleh. Nggih napa mboten? Salat penting apa gak? Bro, halo, bro. Bro, halo. Salat penting napa mboten? Sing luwih penting. Sing luwih penting. Sampeyan nglakoni salat ket banyak nek gak ana oleh-oleh kowe nglakoni salat percuma. Ya Allah.
Berarti oleh-oleh kuwi luweh ben. Nggih, napa mboten? Iki lho rek. Bismillah. Dadi intine sing sinau rene kabeh iki dongaku muga-muga uripmu saya suwe saya luweh apik. Atimu saya suwe saya tata. Atimu saya suwe tambah apik. Allahumma. Berarti bagi iki judule ngaji-ngaji ati. Paham nggih? Ati manggone nang jaba apa nang jero? Ati ketok napa mboten? Lesan iso ngapusi gak? Mripat iso ngapusi napa mboten? Tangan iso mbujuki napa mboten? Ning nek atine menungso kena diapusi napa mboten? Ora iso nduk. Diajeng. Diajeng piningit. Lan kowe kakang Mas pingit. Heeh. Halo. Wis siap nggih? Wis siap nggih? Sak suwene sampean ngaji ngrungokne gendeng aja mok kupinge tok sing dijak ngrungokne. Luwih penting atine ayo dijeber, atine ayo dibuka. Pira-pira keterangan sing tak sampekne nduk sampean, muga-muga iso dadi tombone. Tombone. Enek tombone bathuk? Enek tombone dengkul? Tombo dengkul iku lima. Ana? Tombo mumet iku lima. Enek ngono? Sing enek mok tombone. Wis, paham nggih? Ayo dirungokno bareng-bareng. Bismillah. Iki wong nah dadul ulama kabeh ya. Sing ngene pengajian ki rata-rata kan wong NU ya padahal aku ya gak pengen ngomong khilafiyah ora nyapa. Ibu? Si Erku terusno ya. Dupala kanca priya wanita aja mau ngaji gerpinten dongeng tembe bakal tembe Allahumma shalli ala Muhammad. Sambutane Mbah Yai, sambutane Pak Camat, sambutane Pak Lurah, iki engko tak rangkum sak jroning Isra Mi'raj. Awake dhewe wong Jawa kabeh ya nduk ya. Aku tak ndonging perkara laire Islam, tukule Islam, sejarah Islam lahir neng tanah Jo. Halo, hai yang belakang bro, lambaikan tangan ente semua. Saya aku tak nyambangin buri saya aku. Heh, lengkono wes kaya to singa to se to. Wah, iki kok munggah mudun ping 10 kelakon push up iki karo. Allahumma shalli ala Muhammad. Bu yuh nang kebonan bareng. Alhamdulillah. Halo. Ha, oh, kowe nyapa rene nek tukang syuting tak jotos sih bisa ning kok. Wegel aku. Ha, karo tukang syuting kayak musuh ya panjane kok. Allahumma shalli ala Muhammad. Islam lebu nang tanah Jawa kuwi nggawa sejarah. Islam sing lair nang tanah Jawa kuwi nggawa riwayat. Ora ujug-ujug Islam kuwi tukul nang tanah Jawa.
enek sejarah, enek lakone dhewe. Ngene ya. Diajeng pingit lan Kakang Mas pingit. Rungokno nggonku arep crita iki ya ngger ya. Nalikane ing jaman semono ana negara Timur Tengah sing arane negara Persia dukul salah sawijining raja sultan sing jenenge Sultan Muhammad. Sultan Muhammad iki dadi raja ana ning negara Persia. Manggone karo tanah Jawa uwat. Iki sing arep iki ndelok apa iki? Aku kalau tidak mendekat dirimu serasa hidup dan hati kita berjauhan. Leh. Lah kowe tak cedheki gelem apa moh to? Sik, nek atimu cedhek Gusti Allah ayem napa mboten? Atimu cedhek karo Kanjeng Nabi ayem napa mboten? Atimu cedhek anak bojo ayem napa mboten? Atimu cedhek gendeng ayem napa mboten? Sapa sing muni mboten? Ring kesono mulai ayo. Gaplek iki. Allahumma shalli ala Muhammad. Bro, sorry bro, saya aku garap mengiki. Lah orangnya sing akeh ning kene. Ya ya engko tak rono neh diajeng tenang aja sih. Ibu, ning negara Persia ana raja sultan jenenge Sultan Muhammad. Ing nalikane jaman semono Sultan Muhammad oleh kabar langit oleh wisik teko Gusti Kang Akarya jagat. Lah dalah. Surasane wisik Sultan Muhammad oleh dawuh teko Gusti Kang Akarya jagat. Sultan Muhammad. Duh. Apa iki? Kok enek swara tanpa wujud. Entut raimu kuwi entut. Kok enek swara tanpa rupa, enek swara tanpa wujud. Sultan wis ora sambo rungokne kirik-kirikku percuma. Rungokno bapake kirik iki lho. Halo. Dilanjut nggih. Sultan Muhammad oleh wisik teko Gusti Kang Akarya jagat sing intine Sultan Muhammad didhawuhi dening Gusti Allah, Sultan Muhammad, aku gawe bumi kuwi jembar tanpa winates, gak kena dijangkah karo sikile menungso, gak kena dukur pira ambane. Lajeng neng tlatah jagat wetan enek jenenge pulau-pulau Jawa, enek negara Indonesia, sik jaman semono dudu Indonesia. Wis enek negara Nusantara sing jenenge tanah Jawa. Lajeng tanduran Islam sing wis digawa junjunganmu ana ing tanah Jawa. Akhire Sultan Muhammad kuwi ngutus para wali sing ditandur neng tanah Jawa. Sadurunge Syekh Subakir wali sing dikongkon nandur Islam neng tanah Jawa ora iso bali neng di papan dununge padha raruh. Raja bingung, loh tanah Jawa kok tanah kang angker gegirisi kaya ngene. Pira-pira aulia ulama wali tak kirim kok gak ana sing bali. Tanah Jawa ki pancen terkenal ang wing winge demit danyang gendruwo apa neh apa? Setan. Setan neng tanah Jawa gak ana wisan. Mergo setane wis wujud kaya aku kabeh ngene iki wisan. Halo. Aku tak rono diajeng ya. Kamu jangan tinggalin gua ya. Aku tak ngadeg ning lincak kono lho ya. Oke. Alhamdulillah.
Ya Allah, wis kebloh awakku wisan. Joking iki mau ceritane. Gak ngombe aku kok. Sing mburi ben ketok. Alah. Ora sah nyalahne aku, salahno panitiamu. Aku ngaji barep mlaku munggah dingklek, munggah lincah. Sing penting gak mangan tanduran iki lah ya wis ngene lho. Allahumma shalli ala Muhammad. Saking jengkele Sultan Muhammad gak trimo. Akhire panjenenganipun Syekh Subakir didangu kalih panjenenganipun Sultan Muhammad. Syekh Subakir, aku njaluk turung malang sliramu klumpukno para waskita, para linuwih, para winasis sing ana neng negara kene lan sekitare. Intinipun, aku njaluk tulung pilihan ulama-ulama, wali-wali pilihan sing kenek kanggo nandur wawarah suci wujude agama Islam neng tanah Jawa. Pripun Sultan Muhammad? Goleko ahli perdagangan, lajeng goleko ahli pertanian, lajeng goleko wong sing pinter ahli politik. Ning kabeh iki teko bangsa kaum ulama utawa wali. Nggih. Ya wis, sauntara budhal golek ana. Wis. Jumlahipun pinten? Aja kurang teko 9, aja sampe punjul teko 9. Berarti kedah 9. 9. Ngapunten. Enten napa? Kok kula nandur Islam neng tanah Jawa kok kedah wali 9? Mergo angkere tanah Jawa, wingete tanah Jawa mok kene dibabati karo wali wujuding wali so. Wis akhire Syekh Subakir dolan langlang jagat nuruti dawe Sultan Muhammad teko ana ing bumi Jawa. Syekh Subakir kaget. Loh. Kaya ngene tanah Jawa. Tanah kang kebak wiso angker gegerisi para danyang gentayangan makhluk gaibe Gusti Allah. Kaya sak donya kok tumpet bekening tanah Jawa. Akhire Syekh Subakir yang dipilih oleh Sultan Muhammad menjadi seorang ahli tukang numbali tanah. Sinten nama ini? Syekh Subakir. Ngeten nggih. Sakwise Syekh Subakir teko ana ing tanah Jawa nggih. Pinanggih kalih danyange tanah Jawa, pangemonge danyang tanah Jawa, pamomonge danyang tanah Jawa sing jaman semono diarani Mbah Sabdo Palon Noyo. Sinten Sang Ismaya Jati ya sing darani Semar Badranaya ana ing jaman kerajaan Majapahit terkenal dengan nama Sabdo Palonoyo Genggong. Pinanggih tiyang kalih niki Syekh Subakir teko arep ulun salam wujuding Badranaya Semar Ismaya Jati Sabdo Palon duduk wong Islam. Akhirnya nganggo Jawa. Sugeng siang kisana. Sugeng siang. Panjenengan sinten? Kula Syekh Subakir. Loh. Panjenengan piantun saking pundi? Kula saking negara Persia. Negara pundi niku? Wonten kulone Trenggalek. Persia niku kulone Trenggalek. Njeh. Lah terus anane sampean ten riki sing ngutus panjenengan sinten? Kula diutus kalih panjenengan pun Sultan Muhammad sing angsal wisik oleh wangsit supados kula dalah para ulama para wali nandurne Islam neng tanah Jawa. Oh, kaya mangkono nggih. Berarti handika saking bangsa ulama wali. Nggih. Syekh Subakir genten tekok panjenengan sinten? Di sana jenengan tepangaken kula sing momong tanah Jawa
kula sing memayu hayuning tanah Jawa, sing bau reksa tanah Jawa danyang sak pitunggalane. Wah, mekaten. Nggih. Jenengan paring asma sinten? Syekh Subakir. Ya aku iki sing darani Ismaya jadi Kiai Semar Badranaya sajroning kerajaan Majapahit aku dijuluki Sabdo Palonaya Kingkong. Wah, mekaten. Nggih. Lajeng niat lan tujuanmu sliramu rene kuwi nyapa? Sultan Muhammad kok kroroyo-royo ngon sampeyan rene ki nyapa? Ngapunten. Kula kalian Sultan Muhammad kapureh nyebarne agama Islam nandur wawarah suci wujuding agama Islam wonten tlatah panjenengan tanah Jawa niki. Sabdo Palon kaget. Loh, Syekh Subakir, apa sliramu gak mangerteni? Yen nang tanah Jawa iki wis ana agama sing luwih dhisik teko timbangane sampeyan. Siji nang kene wis tukul Hindu. Loro nang kene wis tukul agama Buddha. Oh, mengaten nggih, disaut karo Syekh Subakir. Sabdo Palon, napa panjenengan kesupen? Lere, saderenge Hindu lan Buddha mancik wonten tanah Jawa, enten agama sing wis dadi ugemane tiyang Jawi. Loh, sliramu kok paham? Njeh. Wujuding kapita saiki wong penak ngarani wong kepercayaan. Loh, kowe kok paham? Njeh. Akhire setelah dialog Sabdo Palonaya Kenggong kalian Syekh Subakir niki, cekak cingkrenge cerita, sakwise Sabdo Palonaya Kenggong terlibat di dalam percakapan, akhirnya Syekh Subakir kados pundi Sabdo Palonaya Kenggong. Lah iya, awak mesti ngerti, ngeten, wong Jawa besok ben duwe pilihan, ibaratnya makanan menu, wong Jawa arep milih gulai sate, apa sego pecel, apa sego tumpang, biarlah nanti wong Jawa sing milih agama endi sing cocok mungguh tiyang Jawi. Oh, ngono. Nggih. Ya wis, berarti kula angsal nyebarne Islam nang tanah Jawa kula angsal. Oleh ning papat syarat iki kudu mbok cekel Syekh Subakir. Loh. Syaratnya pira, Nduk? Papat. Sekawan syarat kedah kula ugemi. Iya. Ingkang nomor setunggal. Nomor siji rungokno Syekh Subakir. Nek kowe pengen nandur Islam nang tanah Jawa, aja pisan-pisan kowe meksa wong Jawa sing wis duwe agama kongkon mbok seret mbok jak ngugemi agama Islam. Mekaten. Iya. Lajeng syarat sing nomor kalih, nek besok enek ngrembakane Islam nang tanah Jawa Syekh Subakir, aku njaluk tulung tempat ibadahe mengadopsi dua aliran sebelumnya sing wis tukul nang tanah Jawa, wujuding Hindu lan Buddha. Ornamen jobone tunjukkan nuansa Hindu dan Buddha, neng jerone tetap papan panggonan kanggo sholat menembah marang Gusti Allah. Oh, mekaten. Iya. Sing nomor tiga, nek besok ing titi wancine Islam ngrembaka, jumlahe wong Jawa sing ngugemi Islam wis akeh, nek wong Jawa sing wis agamane Islam pengen ngedekno kerajaan Islam, aku njaluk tulung sing dadi raja, ada satu perkawinan silang antaraning Hindu karo Is. Raja Islam pertama kali sapa sing roh? 50.000. Lha endi mau? Raja Islam nang tanah Jawa pertama kali sinten? 50.000. Hei,
Genek sing roh. Pak, mboten enten sing Sumerep. Raja Islam neng tanah Jawa sing nomor siji sinten? Alhamdulillah lebok neneh. Kak urung belean wong urung-urung timbilan urung nek sing roh. Allahumma shalli ala Muhammad. Besok nek Islam wis ngrembaka neng tanah Jawa, sing dadi raja Islam kudu pertalian ada hubungan antara Hindu karo Islam. Bener tibake, Nduk. Panjenenganipun raja Islam Demak Bintoro Raden Patah, putra raja Majapahit Brawijaya. Siapa beliau? Adalah keturunan Hindu dan Islam. Wah, mekaten. Nggih. Syarat sing nomor 4 iki lho rungokno iki lho intine iki lho. Syekh Subakir, kowe oleh nandur Islam neng tanah Jawa, syarat sing nomor 4 kudu mbok rungokne. Nggih. Napa menika? Aja pisan-pisan wong Jawa sing wis gelem mlebu Islam mbok dadekne wong A. Kamu jangan ngeselin gua dong. Capek nih gua bengok-bengok terus. Woi. Aja pisan-pisan wong Jawa mbok dadekne wong Arab. Intine nek pancen Islam ben tetep Islam Jawa. Nek pancen salat ben ada tradisi budayane ben tetep gawe Jawa. Aja pisan-pisan wong Islam mbok dadekne wong Arab. Ngoten nggih. Iya. Sanggup patang perkara niki? Syekh Subakir sanggup. Akhire ngapunten, Bu. Islam terus berkembang di Indonesia. Inna dina indallahil Islam. Agama sing diridhoi Gusti kang akar ya jagat nger. Sejati nemu Islam ning nuwun sewu dulur. Ayat iki nek diwaca ning tengahe musala, pojokane masjid pantes mergo sing ngrungokne wong Islam. Ning nek ning Indonesia jangan pernah Anda membaca ayat ini di tempat umum tanpa ada satu penjelasan yang lebih konkret. Mergo napa? Iki negara Indo. Bhinneka Tunggal. Agama Hindu ning Indonesia enak ora? Agama Kristen, agama Katolik, agama Islam, silahkan lakum dinukum. Agama monjeh monggo dulurku Islam, Kristen, Katolik, Buddha. Islam agamaku, yo agamaku. Agamamu, agamamu, agamaku, agamaku. Akhirnya nuwun sewu. Islam terus berkembang. Ning nuwun sewu. Tatkala Syekh Subakir nyiarne Islam neng tanah Jawa, sauntara usiane Syekh Subakir iki wis tuwa nggih. Saking Syekh Subakir ngugemi dawe sabda Palonaya Genggong, gak kepengin wong Jawa ilang jawane, akhire kabeh wali diklumpukne karo Syekh Subakir. Para wali, lho niki. Rene padha lungguh kabeh. Nggih. Akhire wali-wali kabeh padha lungguh akhirnya. Kongkon lungguh. Akhirnya wali-wali kabeh padha lungguh. Syekh Subakir paring sabda tama, ngene yo wali-wali kabeh rungokno. Kowe kudu ngerti sejarah awal perjanjiane Islam oleh ditandur neng tanah Jawa karo panjenenganipun Sabdo Palonaya Genggong. Intine tak cuplik sing nomor 4. Napa niku? Nek wong Jawa aja sampe ilang jawane senajan to agamane Islam. Iki dirungokne. Mbah Sunan Bonang meneng. Mbah Sunan Ampel meneng. Dimas Sunan Kalijaga meneng kabeh. Sauntara Mbah Sunan Giri meneng kabeh. Akhire nuwun sewu. Tatkala Syekh Subakir kembali ke negeri Persia, sebagian mengatakan Syekh Subakir petilasane neng Blitar enten neng Tuban enten. Sebagian sejarah mencatat bahwa Syekh Subakir tatkala meninggal balik neng negara Persia, mergo Wali Songo wis enek sing dititip neng tanah Jawa sampai tukule Mbah Sunan Kali Jogo.
saking para wali songo king ngugemi dawe Syekh Subakir. Akhirnya Mbah Sunan Kalijaga gak ngilang deh adat tradisi Jawa ngger. Mbah Sunan Bonang gawe gamelan, Sunan Kalijaga gawe gendeng, Sunan Kalijaga beber wayang Purwo, Mbah Sunan Giri Sunan Ampel melok-melok bayang no. Halo, halo, neng nyapa zaman terus berjalan, waktu terus berjalan, akhir zaman wong Jawa wis ilang Jawa. Nggih napa mboten? Perlahan-lahan wong Jawa sing sinau Arab musyrik sedekah bumi, musyrik bersih desa, musyrik ziarah raine kocok sing larang kuwi. Halo. Halo. Nggih napa mboten? Muncul Islam-Islam fanatik di tanah Jawa ngerti Fatihah wis moh ngakoni Jawane. Lah nek wong Jawa wis ilang Jawane, tondo-tondo hancure negara tolak ukure ning tanah Jawa, Pak. Oh, masalah ala Muhammad. PBB. Sinten niku sing gawe? Wong Jawa to? Betul ndak? PBB sing nang kantore nang Belanda. Sinten sing jenakne PBB? Insinyur Su sak donya nyebote ya PBB. Tonggak awal sejarah perdamaian wis ditandur karo seorang waliullah Bung Karno. Halo. Halo. Nek wong Jawa ilang Jawane, goro-goro bakal lahir maneka warna, Kang. Mulane sing ati-ati. Jawa adiluhung. Jawa wong Jawa ki kudu njaluk. Nek wis wong Jawa ilang Jawane, titenane Kang lahir goro-goro wujuding maneka warna. Islam kanggone wong sing Jawa apa gak Jawa? Islam kanggone wong Jawa apa sing ora Jawa? Iku lho, Pak. Nek sampean agamane Islam, ning sampean dadi wong Jawa sing Jawa, Islam karo Jawa kaya dene tumbuh ketemu tu. Iki lho, Pak. Mulakno ayo bismillah. Islam lahir. Sopo simbol bendera Islam? Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wis minimal sejarah Islam neng tanah Jawa wis terus sampean nduk ya. Halo. Diajeng. Aku mau munggah jam piron ya? Jam 5 punjul. Jam 5 punjul sak menit. Wis. Jammu ala aja oleh setengah 10. Jamu aja oleh jam 10, setelam jam 9 ngene ya. Ya wis ya, oke. Okay. Halo. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Wis saiki Islam nang tanah Jawa wis tukul kabeh. Biyen kuwi Mbah Sunan Kalijaga ki arep basa Arab wedi. Mergo nyapa? Wong Jawa gak roh basa Arab kabeh digawe basa Jawa. Nggih napa mboten? Akhire alon-alon wong Jawa ya wis iso Arab. Wong Jawa alon-alon ya wis iso ngaji Quran. Wong Jawa alon-alon wis roh kiblat papat. Halo. Wong Jawa wis roh kiblat papat ya. Kiblatke nek pira, Pak? Mbah, kiblat enten pinten, Mbah? Kiblat enek pira, Nduk? Sapa sing ngomong kiblat siji? Sapa sing ngomong? Kiblat Mbah mumbiyen nek ngujub nek enek wujud kiblat papat limo. Sing nyalane sapa rene jotosane wonge. Halo. Awak mungkin manggone ning ngetane Ka'bah, Nduk, mulakno kok salat kongkon madhep. Sing nang kulone Ka'bah salate kon madhep. Sing nang lore Ka'bah salate kon madhep. Sing ning kidule Ka'bah salate kon madhep. Pancer tengah-tengah ya, Kak. Ngono ya disalah niki mbahku iki. Gak wong koclok mosok enek ngono kuwi.
Halo. Aja gampang nyalah nek maido nek durung ngerti. Paham nggih? Wis Islam sing digawa nang tanah Jawa asale ya teko Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Neng Islam saiki wis gak padha karo Islame Rasulullah. Islam Rasulullah adalah Islam rahmatan lil alamin. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Saiki akeh wong Islam ning jarang sing iso rahmatan lil mergo mereka terjebak dengan faham kefanatikan Islam. Rahmatan lil alamin hancur. Rahmatan lil alamin padha ilang kabeh, nggir. Islam padha Islam perang. Islam padha Islam paten pinaten. Islam padha Islam jotos-jotosan. Di mana letak kerukunan dan kedamaian Islam? Mulakno rahmatan lil alamin Islam kuwi tibane manggone nang tanah Jo. Halo. Halo. Wis, Bu. Bu. Hai. Tak insan begini. Allahumma sholli ala Muhammad. Jam piro iki? Jam. Oh iya jam 09.00 sian. Sorry. Gak sadar aku. Wis ngene nduk. Ayo njajal. Iki engko sampai bengi lho kengku ya. Sampai aja mulai sih. Kayak ada lagu apa ini jenenge? Bang-bang wetan. Kayak ada bang-bang wetan ya. Jadi lagu bang-bang wetan itu saya mengadopsi atau saya mengambil dari senior kula MH Eno Najib utawi Cak Nun. Bang-bang wetan itu gambarnya nyeritanya lalakone awal kawitane menungso urip. Iku lagu ni koyok ngene iki. Ayo jajal. Thank you.
Bupati. Bupati siapa tes kuarasa? Bambang Ustahina, Bambang Ustahina,
Sekigene muncul, muncul, muncul Cuit, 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 cuit Assalamualaikum Muhammad. Wis ayo saiki nyritakne nek Islame Islam Rasulullah, Islam saiki wis adoh teko Islame Rasulullah. Merga napa? Nek Islame Rasulullah kena diarani Islam sejati sing lungguhe manggone nang A nang A Kanjeng Nabi atine elek papek. Ing nalikane sadurunge Gusti Kang Akar ya jagat dawuh Jibril ngger, Jibril dawuh Gusti, rinio injih. Enten wigatos napa Gusti? Ngene Jibril. Sauntara wektu bengi iki aku njaluk durung marang sliramu Jibril, napa? Kula ana kawula kinasehku sing jenenge Muhammad. Lho. Wonten pundi papan dununge? Obaban golek ana sak jroning Masjidil Haram. Muhammad wonten Masjidil Haram. Iya. Lajeng sampunipun kula pinanggih bayangan bedolan bebno nang ngarepku. Inilah yang terjadi peristiwa Isra. Isra akhire Jibril jonglang kaloko mudhun ana ing Masjidil Haram golek kawula kinasih sing jenenge Muhammad. Listrik durung usum dimar ublek cimple ora ana, lho. Peteng dedet bingung Jibril golek mlaku golek gugah mat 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 duduk Pak Nyoto mat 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 duduk Suradi wakire bingung aku golek Muhammad ki kudu nang ndi akhire Jibril balik suwun marang Gusti Kang Akarya jagat Gusti. Enak apa Jibril? Ngaturaken katiwasan. Loh, lirik. Nengdi Muhammad. Menikah kang badhe kula aturaken. Kula sampun ngugemi dawuh panjenengan. Masjidil Haram sampun kula cemplungi. Kabeh tiang kula gugah. Ning boten wonten sing paring asma Muhammad. Jibril. Gede pangapuraku marang sliramu ya Jibril. Enten wigatos napa Gusti. Nek kowe pengen golek kawula kinasihku Muhammad. Jangan semata-mata kau mengandalkan mata lahirmu. Sliramu ora bakal iso nemokne nang di papan dununge Muhammad. Intine nek kowe goleki kawula kinasihku Muhammad Jibril gunakno telenge gunakan mata ha mata ha. Jibril sak sampunipun midhangetaken dhewe Gusti Kang Akarya jagat mudhun maneh goleki. Jibril matek ajinduk. Jibril matek ajinger. Pengen goleki nang di papan dununge Muhammad. Sauntara Jibril matek aji, Gusti Kang Akarya jagat paring wahyu. Nang buri dadakno mak slorot, slorot, slorot. Loh. Loh. Nang buri kono rupane putih kaya apa kae? Lampu raimu kaya asal lampu kuwi lho. Wah iya ya lampu ya. Diulangi maneh. Gak trimo Jibril. Matak aji golek papan dununge Muhammad lho nang buri kono nur pasuryaning putih. Kelop-kelop kayak opo kayak. Rahimu barana no dewe.
lampu Nur Muhammad. Nur Muhammad ada di belakang. Akhirnya Jibril ngintik kae. Kukah mat Kanjeng Nabi, panjenengan sinten Jibril? Loh. Ben melek kok. Panjenengan Jibril. Enten kuwi gatos napa panjenengan dalu-dalu kados mengkaten manggi kula ngene Muhammad. Anane ngaku mudhun ana ing kene bengi merga aku dudus karo Gusti Kang Akarya jagat lere. Panjenengan kedah kula boyong sebo suwan dumateng Gusti Allah. Gusti ngersakne aku rawuh. Nggih. Jibril ora usah kesuwen. Nek pancen Gusti Kang Akarya jagat ngarepne tekaku bengi iki uga glendengen aku engko dhisik Muhammad. Aja bungah, aja kesusu dhisik. Gusti Kang Akarya jagat dawuh, Jibril, sak durunge kowe mboyong kawula kinasihku Muhammad ana nang ngarepku syaraté siji. Napa? Atine Muhammad. Atine Nabi Muhammad bedalan dodone. Sucenono a. Resi ana a. Bu. Salat belum turun. Wahyune Allah durung mudhun. Nomor siji, nek Kanjeng Nabi Muhammad pengen kepethuk Allah, wahyune Allah mudhun. Kuncine syaraté nomor siji, atine kudu ra. Atine kudu su. Atine harus ber. Akhire Muhammad dan bayang dening Jibril neng pinggir sumur. Lho kok iso sumur bor kuwi lho. Ajuh tas pisan kok. Heh sandale sapa kuwi mau? Lah wong jaman biyen kira nek sumur bor mbahmu. Sumur kompan mbahmu kuwi. Akhire Kanjeng Nabi Muhammad diresiki atine, disujani atine nang pinggire sumur. Lah kok melok-melok sumur bor to, Kang? Nang pinggire sumur Zam-Zam, sumur bor kuwi lho. Ayo dongeng iki dirungokne. Nomor siji sak durunge kepethuk Gusti Allah, syaraté atine Kanjeng Nabi kudu re. Wis paham? Paham nggih? Iki deling-eling. Jumbuh kang kinayuh, nger. Para waskita, para inuwih pianten Jawa, nger. Gusti. Menungso urip hakikate kongkon belajar bagus-bagusne. Nek atimu padang Gusti Kang Akarya jagat manunggal. Nek atimu resik Gusti Allah bakal nyawiji. Mergo apa? Allah min hablil warid. Allah lebih dekat daripada urat nadi sing ana nang gulune sampeyan. Sakwise Jibril bedel dodone, atine Nabi Muhammad disucani karo banyu Zam-Zam. Kanjeng Nabi diboyong. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Dua perjalanan ditempuh dalam kurun waktu tidak lebih dari sak kedebeng netra. Isra mlakune Kanjeng Nabi teko Masjidil Haram nang Masjidil Aqsa. Mi'raj munggah Kanjeng Nabi Muhammad teko Masjidil Aqsa munggah nang Sidratul Muntaha sing dilewati langit sapira? Bumi sapiro. Enggak plei awakmu iki. Langit sap, bumi sap, dino enek. Kode raimu kuwi. Pitu-pitu apa? Payung. Pitu-pitu payung. Sesuk dina apa? Senin. Enek. Ya Allah. Wis
Allahumma ngeslong, Allahumma ngeslong, Allahumma ngeslong. Eh, kene iki gak dor mbahmu. Iki wong togel kabeh. Kok mbokae kode kowe lho jotos iki bisa niku. Aja mbok rungakne nduk ya. Aja dirungokne ya. Langit sapitu dilewati, bumi sapitu dino enek pitu ngger. Ah. Wong Jawa iki kan klenik to, Guys. Sing ngarani wong Jawa klenik kuwi sapa? Ora gendeng kuwi lho. Halo. Wong Jawa iki titik-titik senengane gawe hitungan. Wong Jawa iki titik-titik senengane gawe hitungan. Enduk. Wong sing paling ngerti piye karepe Gusti Allah kuwi wong Jawa. Nalikane Gusti Kang Akarya jagat gawe bumi, elek apik urip menungso, apa jari Gusti Allah duduk. Elek apik uripe menungso, kabeh apa jari awake dhewe? Genah apa gak? Wong Jawa ki wong sing gak pengen titik-titik nyalahne Gusti Allah. Mengkambing hitamkan Allah, wong Jawa anti, mulane wong Jawa dietong tenanan. Pak, nyapa? Aku wis nduwe pacar e, Pak. Halah-halah lah gak lulus kok wis bingung rabiae. Nggih, Pak, kula pun seneng e, Pak. Sopo pacarmu jenenge? Roto, Pak. Sing gak roto napa gak? Mboten, Pak, namine Roto. Walah. Roto nggih. Kowe seneng tenan to, Nduk? Sampun. Jajal to, Nduk? Tekokno nang wong tuane Roto ki tirone apa? Wetone apa? Salah apa gak? Wong Jawa mergo saking ati-atine gak kepengen nyalah nih Gusti Allah. Nek enek elek ape urip kuwi wis dudu jare Gusti Allah, ning elek ape urip wis apa jare sampean kabeh. Nek wis sampean usaha maksimal, ikhtiar maksimal, lagek kedaden kuwi jenenge wis dadi pastine Gusti. Ning nek sampean durung berusaha maksimal, ikhtiar maksimal, kejadian terjadi, alah wis pancen karepe Gusti Allah. Lho ya ta. Padha Gusti Allah kuwi wis nyerahne elek ape uripe ki ning sampean dhewe. Akhire wong Jawa ditung. Ya Allah, njajal wong kuno mbiyen rabi awet-awet, Nduk. Bandene karo nganten nyar saiki. Nggih napa mboten? Ditung tenanan, lho. Quran kuwi yo gawe hitungan. Allah gawe bumi ya ditung. Allah sifate piro? Sifate Gusti Allah piro, Pak? Asmaul Husna nek piro? 90. Iki hitungan apa gak? Nyapa kok gak 97? Nyapa kok gak 115? Nyapa kok 99? Sifat wajib bagi Allah enek piro? 20. Nyapa kok gak 15? Apa nyapa kok gak 20? Lho, kabeh ana hitungane. Quran nyapa 114 surat. Kok gak songo ngono ae? Semua itu enek hitungane. Nek wong Jawa gawe hitungan kok dianggap klenik, nek gak raine wong koclok mosok enek ngono kae. Halo. Nggih napa mboten? Hayo ta golek ana, gak nemu nang syariat unggahno. Wis akhire mboso nang langit sampitu, Kanjeng Nabi pinanggih Gusti Allah, akhire gampang kon nglakoni salat. Wis salat kabeh kene. Hei, wis sholat kabeh burung wong gadar? Sampun. Alhamdulillah. Bu, bu, aku tak tekok ya. Islam manggone neng di. Ukurane Islam neng sopo Kanjeng? Kanjeng Nabi diarani akhlakul karimah. Kanjeng Nabi ki akhlake apik, tingkah lakune apik, tindak tanduke apik. Mergo Kanjeng Nabi atine akhire rahmatan lil alamin lair. Piye rahmatan lil alamin lair nek menungso atine kabeh padha bosok wong Islam. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Gak iso kembalikan Islam seperti Islamnya Rasulullah. Piye carane bagusno atimu, engko tanganmu nek dadi
Dadi diamput kok ya meneng kabeh ta ya. Nek wong kuwi atine apik, tangane ya dadi. Wong kuwi nek atine apik, lesane ya dadi. Menungso kuwi nek atine apik, sikile ya dadi. Genah apa gak sampean? Berarti kabeh elek apike menungso kuwi ukurane manggone nang nggih napa mboten? Karuane nduk Kanjeng Nabi atine nek sing ngumbah sapa malaikat? Sapa sing ngumbah atimu? Gendeng. Hei, halo. Sing ngumbah atine sampean sapa? Awake dhewe. Piye carane ngger? So clean. Piye carane ngumbah atine dhewe piye? Citrun. Baik clean. Apa neh? Wis sampean pengen tak dudui nggih? Pengen tak dudui nggih? Engko nembang bareng-bareng nggih? Ler. Iler. Alah alah. Ler iler tandure wis milir tak ijo royo-royo tak senggota cah angon cah angon penek no blimbing kowe lunyu-lunyu ya penek no kanggo mbasuh kanggo mbasuh kanggo mbasuh tatatira tatatira kumiter bedaheng pinggir tandamono jumatono kanggo sebo mengkosuri mumpung padang mumpung padang mumpung jembar ya sura iki sing darani gending lir iler karya ciptane Mbah Sunan Kalijaga ngger nyeritane gambare Isra Mi'raj digawe pasemon karo Sunan Kalijaga wujuding lir iler lir iler cah angon sapa sing darani cah angon sing darani bocah angon ki sapa manusi menung awake dhewe kok ora sah itu presiden jabatan, gubernur jabatan, wali kota jabatan, bupati jabatan, camat jabatan, lurah jabatan di hadapan Allah awake dhewe ki diarani bocah genah penekno blimbing kowe blimbing lininge pira diajeng diajeng paningit diajeng pingit apa sliramu wis gak ngrungokne suaraku to diajeng lek ngantuk innalillahi wa inna ilaihi lah aku ngaji bengak bengok kayak ngene nuru-nuru awakmu nuk rumangsane halo ngantuk wis aku manut kamu sayang supaya kamu gak mengantuk gimana sih heh nyanyi jaran goyang
jaran goyang, jarane urung diritne, mulane gak gelem goyang. Pengumuman duk, sampean budhare ini mau dibarengi malaikat loro karo dibarengi karo setan. Mulane hawane wong ngaji kene gak ngantuk lungguh ndodok aras-arasan. Setan ki ya enek nenggon pengajian, ya enek nenggon salat, enek wong gane wong tadarusan, setan ya enek nenggane wong ngaji Quran. Kowe bengi kuwi kudu gelem perang kowe nduk. Perang karo bujuk nafsune setan. Nyapa to ngrungokne raine gendeng mulih ngono lho, mulih. Mulih nek gak ngono digawe ngantuk, ngantuk ngene. Wis kuwi setan-setan. Wala tattabi'u khutuwati syaitan. Innahu lakum aduwwum mubin. Aja sliramu ngetepne bujuk rayune setan. Mergo setan kuwi sayektine musuh sampean kabeh, nger, sing bakal jlumprungne marang dalane geni naro. Yes, understand? Understand neraka? No. Yes atau no? Yes, yes ya. Yes, ngene lah penak ya. Suwen. Ibu, blimbing lining enak pira nduk? Blimbing lining enak pira nggih? Arane Islam lungguhe isa, subuh, luhur, asar lan maghrib jangkep is bareng is isa, subuh, luhur, asar, maghrib. Iki sing digawa karo Gusti Kanjeng Nabi wujuding wong Islam akhir zaman umate kongkon nglakoni so salat niku angel apa penak? Salat niku angel apa penak? Jumbuh kang ginayuh gendeng lir ilir nger cah angon. Penek no blimbing kuwi lunyu-lunyu wit blimbing kebak lumut kenek banyudan nger kepondalan menungso nglakoni menungso biung arep menek blimbing mergo wis kebak lumut kenek banyu udan nanging saking pentinge salat nger nek salat kuwi gampang musala iki lho gak muat nggih napa mboten nek salat kuwi enteng masjid sak donya bakal kebak amber kurang gon salat ngibadah. Pancen bener salat kuwi pancen angel. Mergo pasemone menek blimbing lu. Ning ngarep piye-piye salat iki penting bocah angon. Tetep penekan yo nger yo. Mergo salat sing dilakoni menungso senajan to salat angele kaya ngono apa sampean kudu tetep gelem lakoni mergo hakikate salat kanggo mbaso salatmu kanggo nyuceni atimu nger salatmu kanggo madangne atimu salatmu kanggo jembarne atimu hai keterangan kula saged ditampa napa mboten. Salat hakikate kanggo mbasuh dada. Salat kuwi hakikate kanggo nyuceni kanggo berseni kanggo madangne atimu wis padang porong nduk. Halo. Salat wis iso ndadekne atimu seneng napa dereng? Salat wis ndadekne atimu padang napa durung? Gak iso. Mergo napa? Sampean selama ini terjebak neng syariat bloko. Syariat kita tegese sing ketok, Nduk. Apa dupeh gendeng gawe jubah ngene iki terus swarga. Swargane mbahe apa piye? Halo. Halo. Sarung ki ngapusi, jubah ngapusi, kopiah serban ngapusi. Neng nek ati kena dihapusi napa mboten? Nggih napa mboten? Sarung ngapusi apa gak, Pak? Nduk, sarung ngapusi apa ora? Apa mesti nek wong sarungan kuwi mesti sobo langgar masjid? Omonge sapa wong ngodhok ya sarungan saiki. Mendem ya sarungan. Neng warung ya sarungan, nggih napa mboten? Ora kena dadi ukuran, nggir. Sarung berarti ngapusi napa mboten?
nek jerone sarung. Sarung ngapusi apa gak? Ngapusi tau. Tapi nek jerone sarung gak iso. Allahumma sholli ala Muhammad. Senajan to salat angel kaya nopo tetep lakonono dulur. Hakikate salat kanggo mbasuh dodo tira kanggo ngresiki atine sampeyan. Sampeyan nek salat madhep nang ndi to, Nduk? Banter, sampeyan nek salat madhep nang ndi? Ngulon. Kulon iki berarti kiblatmu ya. Wis, tenan bener. Sampeyan nek salat madhep ki kiblate wong dhewe sak enek nengku. Neng kiblat enek apa kae? Banter neng kiblat enek apa? Enek Kak? Ka'bah digawe teko apa? Bro, halo bro, peh aja menenge kowe bro. Ka'bah digawe teko apa? Banter Ka'bah digawe teko apa? Mulakno atimu sik tetep atos kaya sing bodhep. Syukur. Hei, bingung napa mboten? Neng kulon kiblat enek Ka'bah, Ka'bah digawe teko watu. Mulane nek sampean salat madhep Ka'bah, sampean atimu tetep atos kaya sing bodhep kaya watu syukur. Paham? Berarti salat madhep nang ndi? Hakikate salat bagusne. Hakikate salat madhep nang Gusti Allah, imbasnya, endengnya, oleh-oleh nglakoni salat, atine menungso kudu A, atine menungso kudu R, atine menungso kudu P. Nek sampean salat ket bayak durung iso ndadekne atine sampean padhang, percaya mergo kowe sik ngadhep kiblat durung madhep nang. Halo. Halo. Hei. Keterangan kula saged ditampi napa mboten? Saged ditampi napa mboten? Berarti mulai engko bengi nek sampean salat madhep nang Gusti, Gusti bagus-bagus sing atimu bagus no. Sampeyan nek pengen ndadekne urip Islam iki rahmatan lil alamin, kuncine ukurane nang salatmu ya apa? Halo. Bu. Iki sido sak do boleh apa gak to ya? Ket mau sing kompak mau wong iki tok lho. Sing kene wong koyo ngene ya Allah. Masya Allah. Halo, halo. Diajeng. Lan sliramu Kakang Mas. Aku njaluk tulung rungokno lalakon bengi iki ya Nduk ya. Pira-pira sing mbok rungokne teko aku njaluk tulung encepno sak jroning ngatimu mulih tekan kene ben gowo oleh-oleh ing pangajap iso ndandani salat ngibadahmu ya ngger ya. Berarti sampean kok bengi nek salat madhep nang nek sampean salat mripatmu merem apa melek? Mbak, sampean nek salat sampean mripate merem napa melek? Walah. Ngit pingit. Bu, sampean tak kei resep diajeng ya. Salat urusane karo sapa? Salat urusane karo sapa? Nek salat kuwi urusane karo Gusti Allah, nggir. Gusti Allah ora katon. Gusti Allah kuwi gak ketok gaib. Nek Gusti Allah gak ketok golek ana karo barang sing gak ketok. Apa? Atimu ketok napa mboten? Tangan sarono, bathuk dengkul sarono, nggih. Nggih napa mboten? Leres napa mboten?
Mulane nek sampean salat marang Gusti Allah, kula nyuwun pangapunten. Nek urusan karo Allah, kulinakno mulih teko kene. Mripatmu meremo ning atimu meleo. Halo. Halo. Paham? Nek urusan karo Gusti Allah salat mripate mer ning atine mel ding tutuk nending mandeng iki lho ngger. Sampean lah gak diceluk kelasnya Pak Bupati mbok rewangi munduk-munduk. Tuk ini, nggih Pak. Kowe wani ngadep bupati ngene jelalatan ngene? Tuk ini, ya Pak. Sampean nyeluk kula enten apa, Pak? Dibial bupati kowe. Nggih napa mboten? Sampean diceluk pejabat bupati, gubernur, presiden paling yo ngene. Nggih Pak, ngapunten Pak. Ya Allah. Ngadep menungso mluwipis, ngadep Gusti Allah kaya wong nantang. Wis salat matane melek. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salat matane jelalatan. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Sembarang mbok sawang nduk. Allahu Akbar. Jabang bayi rukuh letek kaya ngono kaya sik digawe. Astagfirullahaladzim, apa wis gak enek tunggale neh ta ya. Merga mripate. Allahu Akbar. Kapan duwe rukuh apik kaya ngono kaya ya. Sing enek kerlip-kerlipe munte-muntene iki mesti larang kuwi. Merga matane Allahu Akbar. Gajah duduk lewat roh. Allahu Akbar. Cap mangga lewat roh. Allahu Akbar. Sajadah rupane abang karpete ireng roh kabeh. Apa sing mbok sawang mbok rekam ning jero? Piye salatmu iso khusuk, nduk? Sing diarani salat khusuk wal khudu', salat sing kenek dirasakne. Dirasakne. Fatihahmu mbok rasakne ati, rukukmu mbok rasakne ati, iktidalmu mbok rasakne ati, sujudmu mbok rasakne. Iki lho Kang sing bener, kowe tau dulang ngaji ngene apa ora? Tau ngrungokne pengajian ngene apa ora? Lah terus piye wong Islam iso atine padhang atine apik? Halo, ikhlas manggone nang ndi? Syukur manggone ning ndi? Basiroh manggone ning ndi? Makrifat manggone ning ndi? Elek apike menungso manggone ning ndi? Iki lho nduk, nek atimu apik. Nek atimu apik diajeng badhe tindak pundi? Ya Allah wong kuwi kok sopan men to ya? Sing sopan ki duduk cikine mergo gambarane wong kuwi atine. Atine? Lho nggih napa mboten? Salat hakikate kudu dadekne sampean wong urip. Sampean wis urip apa sik urip-uripan? Apa pokoke urip? Salat kudu iso dadekne sampean wong urip, dudu urip-uripan. Nek salat iso dadekne sampean urip, berarti khairun nas anfahum linnas. Sholatmu imbase buahnya sholat atine apik, nek wis wong atine apik kowe bakal iso migunani kanggo wong liya. Tak tutukne sholat berarti mulai engko bengi sampe nek sholat mer ding mandeng a nggih napa mboten saiki ngono wong munafik kabeh nduk roh wegak kowe sampe nek sholat sing mbok sebut asmane sapa asmane sapa ning atimu kelingan apa Ita itu kowe ngit bingit bor gador. Halo. Allahu Akbar. Fasih. Allah disebut. Ya Allah, sesuk wis bayar kreditan maneh. Allahu Akbar.
Sesuk wayahe ngirim genteng nang kono iki. Allahu Akbar, kelingan durung arit golek pakan. Nggih napa mboten? Lambemu nyebut Allah ning atimu suwung ora enek Allah. Tidak ada Allah di dalam hati sampean. Piye salatmu iso ndadekne kowe wong urip? Sampean gak salah nduk, salahe sapa? Salahe sing mulang sara mbok dikei syariat tok ning hakikat gak tau di sampeyan. Jajal nek sampean ngrungokne pengajian modele koyo raine gendeng 10 15 20 tahun yang lalu. Indonesia damai. Damai iki manggone nang ndi? Yang bisa menjadikan tatanan dunia ini damai nang ndi? Iki lho Pak. Nek wis wong Islam ki atine apik, ngenyek maido ngelek-ngelek moh. Akeh wong salat gani nyacat maido. Masa ya ngono kuwi oleh-oleh wong salat? Hei. Hei. Aku jane nang kene iki kudu ngaji model piye neh to rek? Piye iki? Mancing yo. Sik ngene nduk, aku dhek mau Pak panitia. Yo aku njaluk sepurane ya. Aku nek ngemis nang awakmu oleh gak? Ngemis aku arep ngemis nang sampean oleh apa gak? Oleh Nora. Oleh. Ngemis, sampean roh ngemis gak? Aku lagi gawe musala karo masjid. Sampean nek titip semen 2000 oleh, titip apa jenenge? Paku 2000 ya oleh. Entuk pegak aku ngemis. Angsal napa mboten? Angsal nggih. Sampean titip ya. Menawa besok iso dadi swargamu. Allahumma wis gak sido, gak sido, atine gak penak. Atine gak penak, kenek setrum iki nek nyaut nggih ngene kenek isan. Dadi iki mau perkara ngene kurang konek. Iki ayo tak tutukne maneh, lakone so salat bismillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Apa salatmu wis dadekne sampean wong apik? Heh? Salatmu wis iso dadekne sampean wong ahli sedekah, sampean peduli kepada orang lain? Pertanyaannya ada di salat. Mergo salat hakikate dadekne wong atine apik, ora dadekne wong atine elek. Nek urusan karo Allah sampean mripat merem atine melek, nek urusan karo menungso mripat melek atine kudu mel. Nek saiki kan diwalik, nek karo Gusti Allah mripate melek, ning atine mer. Nek karo menungso mripate melek atine mer. Halo. Sampean roh napa mboten? Kudu dijelasne napa mboten? Halo. Ya benung sikil-sikil ku dhewe. Maling lempoh ya aku dhewe. Eh, halo. Arep menek blimbing aku. Mulakno munggah. Nduk, sing nang arep sementara kowe anggapane kowe ngrungokne radio ngono ya. Diajeng. Diajeng. Akhir zaman ki akeh wong lakoni salat ning akhlake sing gaplek kabeh. Mudhun salat ngrasani wong. Mari salat maido, mari salat mitnah, mari salat menggunjing. Mosok ngono kuwi oleh-oleh wong salat to, Nduk? Nek wong salat nyah. Nek wong salat kula tak tutuk nggih. Nek saiki wong Islam nek nyawang padha dulur Islame sing melek mok mripate tok ning atine padha merem. Roh tanggamu enek bocah yatim piatu, sepatune jebol, tase jebol, seragame jebol, mripate nyawang ning nek atine merem gelem nulung napa mboten? Jawaban. Nek atine merem gelem nulung napa mboten?
Roh tonggo miki kejet-kejet go mangan sak bendinane bingung, matane nyawang. Ning nek atine merem gelem nulung napa mboten? Ya Allah. Saiki kan kathah to Pak ngeten niku. Nggih napa mboten? Lah kowe salat nyedhi jengking oleh-oleh. Nggih napa mboten? Leres napa mboten? Wis, aku teko langgar masjid musala iki nggone wong elek apa wong apik? Wong sae. Balaku Kurawa pingit. Kurawa, Kang. Lan kowe Kuriwi. Nek lanang Kurawa, nek wedok? Lho la iya. Dijawab kompak banter nggih. Langgar masjid musala nggone wong elek apa wong apik? Bola Kurawa, raimu tukang mendem, tukang main, tukang ngotok, raimu ra pantes mlebu langgar masjid. Mergo kowe wong elek kabeh. Pikirane dhewe ayo dirubah. Langgar masjid musala ki dudu nggone wong apik, Nduk. Kuwi nggone wong elek sing pengen dadi wong sing uripe adoh karo Allah ben pengen cedhak karo Gusti. Wis paham. Lah nek masjid gone wong apik tok berarti wong mendem ra oleh salat. Wong ngodhok ra oleh salat. Bandar togel ga oleh salat, wong warungan ra oleh salat. Akhire nek wis ngene apa grup-grupan, wong putian kumpul putian tok, abangan kumpul abangan. Raine kaya surga-surga dhewe. Halo. Nyapa kowe meneng ae? Jawabane simpel penak ngantuk nek omong. Gaplek yo panjene. Tak rewangi ngaji ngedan-ngeden bengak-bengok kaya ngene sik ngantuk eta awakmu iki. Halo? Pah dhuwur kon dhuwur akeh men to wong iki. Masyaallah iki kan penasaran karo raine gendeng paling yo. Wis alhamdulillah tibake aku waras ya Kang. Deling-eling yo. Langgar masjid musala dudu nggone wong apik ning nggone wong elek sing pengen dadi berarti kowe dulurku Kurawa tukang mendem tukang main tukang ngodhok sing wedi sapa langgar masjid ayo nek wayahe adzan budal-budalo salat-salato jamaah-jamaah halo gelem apa gelem apa ma? Saiki aku nggumun Kang, masyarakat kita sudah terpecah-pecah, diskriminasi ono, nek wis wong jamaah kumpule jamaah tok. Nggih napa mboten? Wong apik jumlahe 100, sing elek 500. Nuwun sewu Pak, nek kanggone gendeng aku kong kumpul wong apik rasudi. Nggih napa mboten? Aku nek kumpul wong apik rasudi nyapa. Lah wong apik 100 wong elek 500 ya aku mending kumpul wong 500 ben sing 100 sisa tambah dadi 200. Betul tidak? Rasulullah siar dakwah kuwi nggo nambah wong apik. Lah nek wong apik kumpul wong apik tok bajingan boloku kae sapa sing ngumpuli? Nggih napa mboten? Gak sholat gak dibolo, gak jamaah gak dibolo. Lagi Islam model apa ngene iki lho. Wis jamaah grup-grupan ibu-ibu kuwi ya kadang-kadang ya ngono. Wayah yasinan ngono sing ayu-ayu mlumpuk wong ayu tok. Sing elek-elek duwepis nang pojokan gak level isin. Nggih napa mboten? Minder. Halah-halah Islam cap apa kuwi? Dor gador. Halo Pak sadar Pak nggih. Aku njaluk tulung Pak, swarga neraka awake dhewe padha raruwe. Sing penting gador kae yo sing rukun, sing durung salat kae yo dulurmu, urung melok jamaah yasinan kae yo anggepen dulur nduk. Aja terus bolo-boloan. Gek capopo ngene iki lho. Wong awakmu sing gane nyedhi jengking durung mesti nek swarga kok. Kok wis wani beda-bedane kawula. Aja.
Halo. Mulane aku diarani gendeng, wong gendeng sapa warung pantes napa mboten? Kumpul karo bajingan pantes ora? Kumpul karo tukang ngodok pantes ora? Kumpul karo maling pantes ora? Kumpul karo tukang mendem pantes ora? Sobo komplek pantes ora? Pantes. Mergo aku nyadari kabeh kae ya sik kawulane Gusti Allah, umate Kanjeng Nabi sing kudu uripe ditata. Masuk Pak Eko, ngene ya Bro ya. Ngono lho. Orang usah fanatik, Islam bukan menjadikan Anda orang fanatik. Islam pengen dadekne sampean wong sing duwe ati. Kang. Hei. Aku tak ngarep neh ya. Lah panggunge nang kono e. Bro, kerja kowe. Ayo selawatan. Sik Trenggalek iki dikaei anu weh. Dikaei gendeng-gendeng sing penake. Tambane ngantuk ya nduk ya. Na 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 na. Kae memaneke ya. Ya wis manik nyemek-nyemek Mbak Meri. Oh, kae tukang kendange cah galek kae. Kaya anak bayi percil kae. Ya Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Siapa sing iso mbekso? Ayo ndang munggah panggung. Kang diarani mulya mung kuwe kang kuwasa sing duwe iman bro. Sengkang diarani mulya mung kuwe kang kuwasa. Lalu iman lah.
Yen seliramu sik kawula kang sik adoh teko sifat sampurna rukun rukun Assalamualaikum Muhammad. Jambir ada iki. Aku ora percaya. Kit mau kok jam 09.00 ae. Jam 11 iki lho, Mbak. Wis 2 jam kurang apa gak? Kurang. Oke, tak turuti. Sik mburi kae. Oh, ya wis bismillah. Bu sing rukun karo tangga kiwa tengen ya nduk ya. Sing salat kaya dulurmu sing durung salat ya anggepen. Islam gak oleh bedak-bedakne kawula ya Kang ya. Inna akramakum indallahi atqakum. Sing paling mulya ngersane Allah wong sing duweni iman lan takwa. Salatmu dadekne kowe wong sing duwe iman. Salatmu kudu iso dadekne kowe wong takwa. Takwa lan iman manggone nang ati. Nggih napa mboten Pak? Iki lho nek wis wong Islam sak donya balik ning Islame Rasulullah, insyaallah rahmatan lil alamin muncul karo tangga gak tau gembrah, karo dulur gak tau congkrah. Nggih napa mboten? Ya Allah, sak niki mboten Pak. Kabeh wis padha rebut benere dhewe-dhewe, seneng ngafirne siji lan liyane, gak padha karo awake dhewe dianggep awake dhewe wong ahli bid'ah. Mas, mbok yo mboten sah ngoten to. Nek pancen panjenengan istilah pahame sampean apik, yo wis ora usah ngelek-ngelek liyane. Tiwas gegeran, tiwas tukaran, swarga neraka padha-padha ra ngertine.
Indonesia saatnya engkau berbicara dengan hati. Semua pemimpin elemen bangsa saatnya berbicara dengan hati. Mulai presiden sampai lurah. Bekerja, berkerja, berprestasi dengan hati. Insya Allah gemah ripah lo jinawi. Kabeh bakal sinembadan. Nek menungso kue atine Nek gador wonge ga iso rukun. Kongkon dadi desa sing gemah ripah angel. Mergo tondo-tondo rahmate Allah kuwi mudhun. Nek wong salah sawijining desa kuwi rukun kabeh. Ora sambedak-bedakne ke wong abangan kae wong putian. Negara Indonesia ki ngadeg mergo perkara loro. Enek abang enek. Nggih napa mboten? Tahu ta sampean genderane abang miber dhewe, putih miber dhewe. Tidak ada ceritanya merah putih manunggal dadi siji ketika semua pejuang anak bangsa yo akeh kae wong sing darani gak salat darani wong abangan manunggal dadi siji karo wong putian. Negara Indonesia merdeka adanya wong abangan wong putian aja eker-ekeran. Ayo sing rukun insyaallah desamu makmur. Lurahmu seneng, Pak Camat seneng, bupatimu ayem. Mergopo tatanan masyarakat wis guyub rukun makmur. Nggih napa mboten? Halo. Nggih napa mboten, Bu? Ya Allah, kanggo sebo mengko sore. Awake dhewe iki bakal mati. Salatku iso nyampurnakne uripe sampean. Halo. Hei. Bu. Sampai nek nglakoni salat sing tenanan jamaah monggo. Dewe nang omah ya monggo. Intine awakmu aja nemen-nemen nduk kedanan donya aja nemen-nemen ya nggih. Modar donyamu gak mbok kloni. Botomu mbok kloni nang kuburan apa gak? Gendengmu mbok kloni kuburan apa ora? Gabah parimu mbok usung nang kuburan apa ora? Nek wis kadung ngursi donya kok koyok-koyok nemen. Gusti Allah ki kurang welas asih ning sampean kurang piye to nduk? Wong sak gador gak salat nyatane Gusti Allah ya sik ngebyuki rezeki. Wong sak gador gak tau ndonga, Gusti Allah ya gak medhotne welas asihe. Lho, hewa semono kongkon eling karo sing gawe urip kok padha kangelan. Parimu sing nukone Allah. Awakmu sing ngobahne Gusti Allah, tanduranmu kabeh sing nukulne Gusti Allah. Hewa semono urip kok cedhek karo sing gawe urip kok padha angel kabeh to ya ya. Wis nesu aku iki bengi. Gak sida ngaji iki ceritane nesu iki, Pak. Halo. Halo. Mulakno ya nduk ya. Bismillah nggih. Gador sing rukun ya. Islam dadekne rukun ora dadekne gembrah. Ngoten lho nggih. Wis aja rasa enek grup-grupan ora usah. Saiki modele grup-grupan. Pak, ngapunten Pak. Saya itu di Kediri kula niku duwe jamaah jenenge jamaah kaula pinggiran. Mulai jebolan pondok pesantren sampai kiai sing dadi jamaahku. Ning nek kowe gak iso khairunas anfa'uhum linnas. Urip sepisan kowe gak iso migunani, percuma kowe melok jamaah wong gendeng. Akhire yai tanggongkon milih sampah. Mari pengajian akbar teko, dodolan kopi gratis, mari pengajian sampah teng kleler ngene iki ra enek. Sing resiki sapa? Jamaah kula. Sapa? Mulai bajingan, preman, tukang mendem, tukang ngotok kabeh tak klumpukne tak jak istighosah, tak jak selawat, alon-alon tak duduhne dalan ya iso dadi apik iki. Nggih napa mboten, Pak? Makanya saya lebih senang dengan dunia seperti itu. Mergo napa? Kula mau nyontoh Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi terus mensuarakan Islam. Kanjeng Nabi terus bersiar Islam. Mbah Sunan Kalijogo kuwi lho wali. Awake dhewe iki lho sapa? Mbah Sunan Kalijogo nang warung iso nyemplung. Bajingan iso nyemplung, maling ya iso nyemplung. Dunia seperti apa pun Mbah Sunan Kalijogo iso nyemplung. Nek wong Jawa kuwi ninggal Mbah Sunan Kalijogo, wis iki alon-alon tatanane rusak, Islam tanah Jawa bakal rusak. Nggih napa mboten?
akhirnya dadi wong fanatik kabeh. Nek wis fanatik kabeh, golek benere dhewe-dhewe. Nggih napa mboten? Lah nek wong sing dianggap elek kan terus dirangkul, sing dianggap inoke terus dirangkul, didandani, diduduhne dalan. Insyaallah, mulakno kula nyuwun tulung, Pak, sing bangkoni langgar masjid musala, nek boloku tukang main, tukang mendem, tukang ngethuk jamaah, aja mbok dengarek-dengarekne, aja mbok percuma-percumane. Sing biji ibadah ben Gusti Allah, menungso biji awake dhewe ra godhak nek biji wong kok pinter. Nggih napa mboten? Salate sing biji iki ben Gusti Allah. Percuma kowe nono mari salat mendem. Percuma kowe nono mari salat kowe utuk. Lho. Kayak ngene iki lho modele apa? Salamatul insan min khibtil lisan. Bejo cilakane menungso iki gumantung nggonmu ngrekso lisanmu. Nggih napa mboten? Aja mercumah-mercumane salate wong mendem. Aja mercumah-mercumane salate wong elek. Salate sing biji ben Gusti Allah. Gusti Allah ki gawe nizam timbangan Kang yo. Kowe nglakoni apik malaikat yo gak turu yo ditulis. Menungso nglakoni elek yo ditulis. Sapa iki Sartono mendem mendem weh tulis mendem. Allahu akbar Allahu akbar bojone Pak kalo omongin gendeng kue rung iso ninggalnya main mendemu terserah si penting wayah sholat kono ndang budal akhirnya budal neng langgar sopo kuis Sartono alhamdulillah hei malaikat tulisan tulis loh kan gak dicampur aduk nih toh ama lele api menungso lainnya apa menungso kok mercumah-mercumah ini ibadahi wong kuih loh nggih napa mboten karena besok kuih ditimbang elek lan apikmu akean endi lho wis genah lho adile pangeran lho ngono kertadenge sik dipercumah-percumah iki gak gaplek itu ning kene ya enek to ngono kuwi Pak ning kene gak ono ya ngedar ya wis intine ngene ayo balekne tatanane wong Jawa jaman biyen wong Jawa ki wis wong sing duweni tata krama angga-angga sopan santun andap asor. Iki nek basane Kanjeng Nabi diarani akhlak. Halo, wong Jawa ayo balik nang jawane, ngoten nggih? Wis bismillah rong jam setengah iki. Donga nggih, donga nggih. Wih, sawenenge nggih. Ngono andekna terus nggih, nggih. Sik kompakan sing nggih donga. Wis ngene sing donga sapa Mbah Yai ya? Sing donga ngajenge Mbah Yai ngriki mon nggih. Alhamdulillah bayi kajengi tentiku miki sing kula sampai nih bu pak kabeh keterangan sing sampai niki gak ono sakente kuku nek kui bener teko aku gak ono alhakum mirabika sing di bener mau Gusti Allah tok gendeng gue ini salah gue ini luput aku ngaji bengiki tidak ada indikasi ngelarani si jilan si jine ora aku mau dunung nih ben menungso podo paham baktatan ini urip ngono lo ya aku njaluk sepurane ya bro ya diajeng aku njaluk sepurane ya Kang ya. Wis alhamdulillah enek klerune aku nyampe ne bengi iki, aku njaluk supara marang panjenengan saderengipun kula nyuwun barokahipun Mbah Yai supados mimpin doa wonten dalu niki Mbah Yai. Alhamdulillah. Monggo to Yai dalem nyuwun barokah jenengan. Ya Allah. Ampun sangat takzim Yai, tawadhu Yai. Bismillah ila hadrati Nabi Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam syaulillah ta'ala al-fatiha wa ila hadrati Nabi Allah Khidir alaihi salam Nabi Allah Ilyas alaihi salam Nabi Allah Daud alaihi salam Nabi Allah Sulaiman alaihi salam, Nabi Allah Ibrahim alaihi salam, Nabi Allah Ismail alaihi salam, Nabi Allah Musa alaihi salam, Nabi Allah Isa alaihi salam, Nabi Allah Ayub alaihi salam, Nabi Allah Adam alaihi salam, wa Uminah Hawa radhiyallahu anha, syai'ulillahi ta'ala al-Fatiha. Wa ila hadrati Allah ya iminhum wal amwat. Min jami salihin wa min al-awliya'i rijalillahi al-arifin
Ujumil Aulia fi Jawata wa Madurata bil akhas jami sunan-sunan wali sunga jema'in akhina basunan kali joko ya Allah wa sulihim wa furihim syai'ulillahi da'ala al-Fatiha. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salim imanana ya Allah, wa salim gulubana, wa salim ajizadana, wa salim arwahana, wa salim a'malana, wa salim akhlakana, wa salim minafati dunya wa adzabil akhirah. Allahumma bihadil siratil fatiha, wa bisiril siratil fatiha, wa bibarakatil siratil fatiha, wa bikaramatil siratil fatiha, wa nuril siratil fatiha. Ya farijal hum wa kasifal gham, ya man li ibadihi yafru wa yarham, ya daful bala ya Allah, ya daful bala ya Rahman, ya daful bala ya Rahim, ya daful bala ya Mannan wa ya Qadil Hajan, idfa'na kulla dhanbin wa ghamin wa hammin wa bala'in, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahlihi wa sahbihi wa barik wa sallam ajma'in. Allahul kafi, Rabbuna al-kafi, wa wajidina al-kafi, likuli kafi, kafani al-kafi, wa ni'ma al-kafi, wa lillahilhamdu. Allahumma inni atawassalu ilayka bismika al-azam, wa bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa bikaramati Syekh Abdul Qadir Jilani, an tajkhalka muhabbatan wa hibatan minni, bifadli sayyidi waladina Adnan, wa antufkunu bala alamin, bin nasri ya'ali bisnil qabulan, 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 biddu'a bizan mahan. Rabbana atina fit dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina adhab an-nar, wa dakhilna al-jannata ma'al abrar. Ya aziz, ya ghaffar, ya rabbal alamin, walhamdulillahi rabbil alamin. Sirril fatiha. Demikian kurang lebih, mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamid thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada pribadi.
Lajon dan sekitarnya, apabila ada salah kata dari kami, kami mohon maaf yang sebenarnya. Bila itu berjaya, yang berjaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi.